Langsung mulai. Siap, matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para kanca ingkang wonten ing online, Mbak Rika, Mbak Bu Jumarni, Bu Kris menika karo nyambi-nyambi kala wali ngendika. Lan ugi para kanca ingkang sampun rawuh wonten ing LPK India, Mas Basirun, Mas Gara, Mas Alfa, Mas Yusuf, antara Yusuf karo Suryo. Mas Yusuf, nggih. Matur nuwun ing dalu menika sampun kepareng rawuh ketika tanggal merah. Ketika tanggal merah, ya alhamdulillah saged pepanggihan saderengipun kula nyuwun pangapunten menika kula nganggo busana cara preman. Mergane kawit siang kalau mau ada giat untuk wisata budaya bersama dengan rekan-rekan paguyuban Panatacara Ngudi Kawruh di Gilang Harjo. Jadi terus sekian mereka terus mergane tekan omah mesti merem. Oke. Nah, dalu menika sumangga dipun wiwiti pasinaon ing dalu menika kanthi ndedonga sesarengan anut kapitadosan ingkang rinasuk. Ndedonga anut kapitadosan kasumangkaaken. Cekap matur nuwun. Nggih. Yang sepisanan kaaturaken sugeng mahargya warsa enggal Jawa 1959 tahun dal. Tahun dal. Terus nek Jawa sakmenika tahun dal tahunnya 1959. Wulane Sura. Nek Hijriah berarti Muharram 1447 Hijriah. Yeah. Ada apa atau dengan tahun dal? Biasanya nek wong biyen ki lemu digawe kapan? Sesuk tahun dal. Kenapa kok tahun dal itu sangat istimewa? Dados sekedhik saderengipun mlebet dhateng materi. Boleh kalau wau wonten pitakenan secara offline menika Bu Jumarni lan Mbak Rika. Ngopo to kok sura ki ngene. Nah, mumpung menika pinagih dados sura menika namaning wulan pertama salebeting penanggalan Sultan Agung. Antarane Sura karo Muharram tuwa ndi? Tuwa Muharram. Jadi ana tahun Hijriah dulu, baru ada tahun Jawa. Tahun Jawa tidak ada tahun 1. Tahun Jawa tidak mboten wonten tahun setunggal Jawa menika mboten wonten. Awit menapa? Awit tahun Jawa menika dipun wiwiti tahun 1550 gangsal. Jadi tahun 1555 pada era Sultan Agung Hanyokrokusumo. Terus kenapa kok pasnya ning tahun 1555? Karena pas niku barengan antarane Hijriah karo Saka. Jadi pas tahun Hijriah 1 Muharram bareng karo Saka pergantian tahun. Nah, momen itu diambil oleh Sultan Agung untuk membuat tahun baru yang bernama tahun Jawa, penanggalan Jawa. Terus bulan-bulannya diambil kemiripan dengan bulan-bulan dalam Hijriah. Muharram dadi Sura. Sura menika dari tembung Asyura. Asyura menika 10 Muharram. Kenapa kok 10 Muharram menjadi istimewa? Karena 10 Muharram menika dinane para nabi. 10 Muharram menika dinane para nabi. Nabi Adam tumurun datang jagat menika 10 Muharram. Terus Nabi Nuh terdampar kapalnya di perbukitan menika ya 10 Muharram. Terus Nabi Ibrahim ketika dibakar padamnya api ya pas 10 Muharram. Nabi Yunus dimuntahkan oleh ikan menika ya 10 Muharram. Ada juga Nabi
Yusuf menika nalika mentas saka sumur menika nggih 10 Muharram. Nah, ada lagi kejadian yaitu 10 Muharram menika wonten kedadosan Padang Karbala. Sedane Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain menika cucu Nabi dibantai di Padang Karbala pada 10 Muharram. Nah, kebetulan oleh Sultan Agung Muharram menika dados wulan Suro. Awit wonten kedadosan sedasa Muharram atau Asyura sedane Sayyidina Hasan dan Husain, maka Sultan Agung ndhawuhke marang kawula Mataram nalika semanten nek wulan Sura aja padha rupiah-rupiah. Aja padha seneng-seneng, antarane seneng-seneng duwe gawe mantu. Mergane ngapa? Mergane nalika 10 Muharram keluarga besar Kanjeng Nabi Muhammad menika baru dalam suasana sedih ketika itu. Karena terbunuhnya cucu baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Wong keluargane Kanjeng Nabi wae lagi sedih kok kawulaku nang Mataram padha seneng-seneng ora oleh. Ning nalika semanten nek masyarakat Jawa ketika itu dingendikani kados ngaten dening Sultan Agung ora kena rupiah-rupiah mergane iki pas sedane Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Mesti do takon, wong kuwi iki sapa? Kok ngantek istimewa banget. Belum bisa menerima nalar masyarakat ketika itu, oleh karena itu terus dibungkus dalam mitos. Bungkus dalam mitos. Kowe aja padha duwe gawe nalika wulan Sura mergane Kanjeng Ratu Kidul lagi mantu. Ketika terbentur dengan mitos itu masyarakat Jawa wis wedi, tidak akan berani melanggar. Nah, itu kisahnya kenapa kok Suro bagi masyarakat Jawa yang masih sangat kental dengan budayanya, menika Suro cepat dihindari untuk duwe gawe mantu. Lalu salah satu kuliner khas bulan Suro yaitu namanya jenang manggul. Jenang manggul atau bubur manggul menika bubur terus ditopeng dikai wur-wuran menika dengan berbagai macam biji-bijian yang disangrai. Jadi ono kacang, ono tolo, ono kacang dan sebagainya di situ. Bubur manggul itu berasal dari mana? Menika nedak nulat Kanjeng Nabi Nuh. Terus ketika Kanjeng Nabi Nuh baterannya terdampar neng puncak bukit, menika stok bahan makanan habis. Sudah habis. Lajeng Nabi Nuh dawuh datang umat kecerane biji-bijian menika di diklumpukke terus main kabeh iso maem digawe bubur. Nah, terus masalah bubur itu sehingga semua yang hadir umat Nabi Nuh menika iso maem. Nah, menika dilestarikan sampai sekarang terutama oleh masyarakat Jawa menika dados bubur suran atau bubur manggul. Menika sekedhik tentang suran. Terus ngopo kok dadak mubeng beteng? Nah, Jogja kok ana mubeng beteng keraton barang nek ra diubengi betenge ilang opo piye? Mboten. Dados mubeng beteng menika memang judulnya adalah Hajat Kawula Dalu. Hajat Kawula Dalu. Dadi sing duwe gawe iki dudu sultan ning masyarakat. Hanya saja tempatnya ada di keraton atau di Pura Pakualaman, mergane padha ngasih mubeng. Nah, nek ning Keraton Surakarta sing kagungan kersa menika memang keraton. Karena ada kirab pusaka kanggo kebubule barang nika. Nek sing Mangkunegaran niku kirab pusaka mubeng cepuri. Nah, menawi dipun gatosaken nalika menapa ngubengi beteng menika lampahipun nungsang jarum jam. Berlawanan arah dengan arah jarum jam. Menika mujudaken sarana kontemplasi, mawas diri. Mulane le mlaku berlawanan arah dengan arah jarum jam terus ditindakake kanthi tapa bisu. Tapa bisu menika komunikasi dengan diri sendiri. Aku ini wis ngopo bae to setahun ini. Nah, masyarakat Jawa seperti itu. Jadi ketika terjadi galenganing wektu mereka untuk
mawas diri ora dienggo ropian. Menika sura ngopo kok ana hal-hal seperti itu. Ngoten nggih. Jawabe ngoten niku. Mergane mau tak jawab mau sing medan wong siji loro. Mumpung sami rawuh. Nggih. Nggih, matur nuwun, matur suwun. Nggih. Nah, dalu menika nyobi malih taksih gayut kalian pranata cara. Menawi kala wingi menika meh sami dados ingkang dalu menika kalian ingkang kala wingi menika meh sami namung wonten ing dalu menika sengaja tanpa kula serat utawi tulis gayut kalian salam lan sak panunggalanipun. Menawi kala wingi wonten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah menika contoh sing tanpa salam sama tertentu. Sami kados kala wingi nggih menika tentang padukuhan. Ya sami dengan menapa pepaduan. Sing nomor 4. Arisan padukuhan. Sami menika kados kala wingi apabila saged dipun cobi mangke dipun waos. Nah, intine sinau pranata cakra menika adalah bagaimana kita mengendalikan diri ketika berbicara. Supayane anggone ngendika, anggone ngomong, medhar pangandika menika iso kelas-kelasan, iso ditampa kanthi cetha, tur ora ketok grogi, ora ketok menapa kedap. Nah, menika ingkang perlu dipun gladi menika. Anggenipun gladi, gelem ora gelem kudu kanthi maos, kanthi maca, tur maca disuarakan, bukan dengan menapa kebatinan. Bukan dengan ulah kebatinan. Oke, menika cobi kula waca, nanti cobi panjenengan saged nyobi setunggal buku setunggal jangkep awet menawi kala wingi wektale kadose mepet. Oke. Contoh pranata cara arisan padukuhan. Menika contoh, tegesipun contoh menika mangke saged dipun owahi anut kabetan panjenengan. Iki arisan padukuhan. Oh iki pertemuan warga ngrembaka. Iki urusan Karang Taruna pamane. Nah saged dipun menapa dipun reka malih. Nggih. Coba mangke panjenengan anggenipun maos menika ora nganggo swara jangga ning mulai mencoba dengan suara perut sehingga ada power tenaga sing metu. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan awit wekdal sampun ngeterbiti tiwaji. Sumangga adicara pepanggihan ing sonten menika tumuli kawiwitan. Ingkang satu kinurmatan Ketua Penggerak PKK Padukuhan Ibu Nomo, ingkang kinurmatan Ketua Penggerak PKK RT lan RW ing Padukuhan, para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten sarta para kadang muda ingkang kula tresnani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sehiloso sarta berkah dalam Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos salajengipun. Sugeng sonten, sugeng rawuh wonten ing bale padukuhan. Salebeting adicara arisan lan pepanggihan ing saben wulanipun sedaya kader tim penggerak PKK Padukuhan. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing sonten menika
kanthi widodo nir ing sambikala. Awit wekdal sampun tumapak, sumangga pepanggihan ing sonten menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan. Ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Ing salajengipun nun inggih kasuwun wedharing pangandika saking Ketua Penggerak PKK Padukuhan dumateng Ibu Nomo sumangga. Pambagioharjo. Gunging panuwun katur dumateng Ibu Nomo ingkang sampun kepareng medhar pangandika. Ibu-ibu, kangge nambah seserepan kula lan panjenengan sedaya kados padatan saben pepanggihan tansah wonten wedharan. Ing kalodhangan sonten menika badhe kawedhar gayut pengelolaan sampah lan limbah supados dados berkah. Inggih menika bab ngocal limbah degan wujud sepet lan bathok dipun damel briket areng ingkang tetela pajeng dipun sade. Sesarepan menika badhe dipun wedharaken dening para kanca saking Fakultas Teknologi Pertanian Universitas Gadjah Mada Yogyakarta. Dumateng sederek Sudarmanto minangka pandheganipun para kanca saking UGM sumangga. Mekaten menggah wedharan gayut caranipun ngocal limbah sepet lan bathok klapa saking para bakul degan kangge damel briket areng ingkang tetela pajeng kasade kanthi regi ingkang murwat. Mbok bilih wonten ingkang badhe taken sumangga. Mbok bilih gayut pitakenan cekap nggih. Benjing sanes wekdal saged dipun cobi sesarengan anggenipun damel briket areng kasbar. Lan dumateng sederek Sudarmanto sak kanca saking UGM kaaturaken gunging panuwun. Ibu-ibu, salajengipun inggih laporan-laporan saking saben seksi. Awit saking menika wekdal kula aturaken dhateng saben koordinator seksi kangge nglapuraken krida ingkang linampahan sewulan pungkasan. Kawiwitan saking panitra utawi sekretariatan, kahartakan utawi bendahara, seksi sosial lan seksi pendidikan. Sumangga terus laporan saben seksi. Makaten laporan saben seksi ingkang sampun kanthi wijang gamblang njlentrehaken maneka kridanipun ing sewulan pungkasan. Pramila kaaturaken agunging panuwun dhateng para ketua seksi. Tanpa nyuda pakurmatan wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken dhaharan lan unjukan. Awit saking menika sumangga keparenga dipun resepi kanthi prayogi. Sinambi ngresepi pasugatan sumangga arisan dipun bikak ingkang dereng pasok sumangga supados tumuli pasok dhateng bendahara. Sedaya sampun jangkep sumangga nomor dipun kopyok rumiyin lan dipun petik kalih linting. Kalih nomor menika ingkang putus inggih Ibu Giovanni utawi Ibu RW 03 lan Ibu Inten utawi Ibu RT 05. Matur nuwun. Ibu-ibu, ing salajengipun inggih Warnosari Sarwaneka. Sumangga dhateng ibu-ibu ingkang anggadhahi pangunek-unek, pangajap, usulan lan ugi panyaruwe kangge majengipun padukuhan saged dipun wedharaken. Sumangga. Sarwaneka menika lain-lain. Warnosari Sarwaneka menika lain-lain. Daripada njuk nerjemahke adicara candhaipun nggih menika sanes-sanes. Bergane lain ki liya ki sanes. Adicara sanes-sanes. Sarwaneka. Tetela kathah usulan ingkang sae kangge majengipun padukuhan. Sagedipun usulan menika kasembadan inggih kanthi dipun sengkuyung lan dipun garap sesarengan kanthi daya dinayan. Daya dinayan menika kerjasama. Sinergitas menika daya dinayan.
Matur nuwun awit sedaya usulanipun. Ibu-ibu, salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Makaten menggah biawara saking panitia mugi andadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panggung. Ibu-ibu, kanthi mekaten paripurna adicara pepanggihan ing sonten menika. Sumangga pepanggihan menika dipun pungkasi kanthi munjukaken donga anut agami lan kapitadosan ingkang rinasuk. Sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Pungkasaning atur, kula minangka jejering pranatacara nyuwun gunging pangapunten awit sakathahing kalepatan anggen kula nderekaken lampahing pepanggihan sonten menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niki beda karo sing wingi, ana miripe ning ana bedane. Miripe menapa miripe ngacarani, bedane sing niki wau menika tanpa nganggo ngaturaken titi laksana adicara. Nah, sing taun wingi, sing dina wingi. Sing dina wingi rak nganggo angka setunggal menika, angka kalih menika. Lah, contoh ingkang menika, paduan menika contoh sing tanpa nganggo tata urutan dadak disebut. Jadi begitu nyemplung acara langsung gluduk. Nah, menika saged kados ngaten menawi pamenipun wekdal wis saya ngangset. Dadi nggo nyuda wektu supayane menapa ora kakean membuang waktu, menika disuda langsung nyemplung neng acara. Nggih. Mbok bilih wonten pitakenan saderengipun nyobi maos tetelo ternyata. Tetelo menika ternyata. Nggih, bilih dipitati saka dhuwur mboten napa-napa. Pitaken. Nah, pitaken menika pertanyaan. Ngopo kok nganggo pitaken? Kok mboten nyuwun pirsa utawa mundhut pirsa? Gitu. Sampun rampung menika menapa wonten ingkang badhe nyuwun pirsa? Menapa wonten ingkang badhe mundhut pirsa? Ketika ginakaken tembung mundhut pirsa, berarti sing takon kedudukannya lebih tinggi daripada sing arep ditakoni. Mundhut pirsa. Mundhut kan saka dhuwur. Nek nyuwun pirsa berarti sing arep takon luwih andhap tinimbang sing arep ditakoni. Nah, dengan tembung pitakenan menika dadi sesajar. Tidak ada yang diunggulkan dan tidak ada yang sing diasori. Nanti kan ditembung pitakenan, saka takon. Menapa wonten pitakenan? Berarti antara jenengan karo aku padha. Sejajar. Enak. Menapa wonten panyuwunan pirsa berarti kene luwih dhuwur daripada audien. Menapa badhe wonten pamundutan pirsa? Ketika MC, menapa badhe wonten pamundutan pirsa? Berarti MC-ne ngejeloke narasumber. Mergane sing takon kon mundhut pirsa. Nah, konsep sejajar menika sing pancen rada angel. Maksudnya tidak mudah kita mencari kata-kata sing sejajar. Upamane konsep sing sejajar lagi itu adalah ketika menyerahkan dan menerima. Pamane pas serah-serahan. Ra wonten, monggo menika dipun paringaken lan dipun tampi. Nek muni dipun paringaken berarti sik ngekeki kuwi luwih dhuwur, gitu. Maringi. Nek sumangga menika dipun aturaken lan dipun tampi dening tuan rumah. Nek dipun aturaken berarti sik ngekeki luwih cendhek. Gitu. Nah, dados digoleki kata-kata sing sejajar, orang ngedukke utawa ngunggulke salah siji. Dados tembunge napa? Sumangga acara menika kanthi lung tinampen. Siji ngulungke, siji nampani. Kan ora ana diunggulke utawa di ndeki salah siji.
Lung tinampen tondo sih katresnan cindera mata. Ora kok ngaturaken cindera mata berarti sik ngekeke luwih cendhek. Tau maringaken cindera mata berarti sik ngekeke luwih dhuwur. Nek lung tinampen cindera mata berarti padha. Sing ngekeke karo sing nampa wis setara. Nah, menika kangge menapa pranata cara pancen kudu titis anggenipun milih tembung. Pramila wonten ngriki contone menapa wonten pitakenan. Gitu, mboten dengan menapa wonten panyuwunan pirsa. Nggih, nenggon poin 05 menika. Mbok bilih gayut pitakenan, mbok bilih wonten ingkang badhe taken. Mbok bilih badhe wonten ingkang taken, takon. Sumangga. Nggih. Caosaken berarti seka ngandhap ke atas. Nyaosaken. Dipun caosaken lan dipun tampi. Berarti sing ngekei luwih handap daripada sing dikei. Kula nyaosi panjenengan pinten. Nah, nek ketika adu arep tanpa ada orang ketiga karena MC orang ketiga. Menika kangge gantosipun fotokopi menika kula nyaosi pinten. Boleh karena kita mengangkat orang yang diajak bicara. Ning nek MC kan kudu imbang. Kudu adil, orang ngedlokke salah siji. Dados lung tinampen. Nyaosi. Nyaosi iki berarti saka ngandhap munggah. Nek saka dhuwur medhun maringi. Tondo sing katresnan dipun paringaken saking iki pun tampi dening kepala desa. Wah, kok saka karo kepala desane maringi berarti kepala desane luwih andhap. Terus lung tinampen. Menika men pon netral, tidak ada yang salah satu diunggulkan atau diasorke. Oke. Wonten malih. Bahasa Indonesia. Inggih menapa? RT 05. Nggih, karena nama. Nama dan istilah menika tetap nganggo basa Indonesia. Nama dan istilah menika tetap bahasa Indonesia. Nama, istilah, judul, terus menapa? Titel menika nek Indonesia ya di bahasa Indonesia. RT 05, RW 03. Jam ya Titi Wanci jam 16 WIB. Waktu Indonesia bagian barat. Mboten kok diganti Wekdal Indonesia Iring Kilen. Jadi singkatannya WIIK. Menika kathah nun sewu para kanca budaya ning sing radikal. Budaya ning sing radikal budaya menika lebih berbahaya daripada radikal agama. Karena radikal budaya menika nek orang ini kleru. Ora kena ngono kuwi. Nah, jadi seakan-akan memang pengetahuannya terkungkung sempit begitu. Menika ngaten. Wonten pitakenan? Monggo saderengipun nyobi. Yen apa? Nggih, Mbak. Panyaruwe ini kan apa? Panyaruwe. Panyaruwe menika kritik. Panyaruwe menika kritik. Kritikan menika panyaruwe. Ya, dados sumangga dhateng ibu-ibu ingkang anggadhahi pangunek-unek, maksudnya dalam hati duwe pangajap menika harapan, usulan nggih usulan, panyaruwe menika kritikan. Dalam artian kritikan yang membangun, menika panyaruwe. Panyaruwe. Oke. Wonten malih menapa? Nah, putus ini kan putus ya. Putus tetap putus. Mboten. Pedhot arisan ngono berarti wis ora melu arisan meneh. Nek putus berarti sing apa mendapatkan.
Nggih. Terus konteksnya akan berbeda nalika diganti putusku pedhot. Pedhot lah berarti wis ora melu neh. Ingkang putus menika nggih. Tembung sanes itu lho. Saged kemawon pamanipun dipun gantos ingkang pikantuk arisan menika. Pikantuk kali angsalnya Pikantuk kalian angsal artinya mirip sama, mendapatkan. Tapi angsal menika duwe karep oleh diolehke menapa kepareng, ya menapa angsal. Nek pikantuk itu mendapatkan. Kula pikantuk toya mendapatkan air. Kula angsal toya mendapatkan air. Ning angsal memiliki arti lain juga. Apakah boleh? Padha karo enggal, gitu. Enggal menika segera. Tapi juga berarti baru. Enggal kemawon, karepe ndang ayo. Ning kula pikantuk anu HP enggal. Berarti HP-nya anyar. Nah, tembung-tembung ingkang double makna ngatos ngaten menika prayogi dianulir, dipersedikit dalam pemakaian karena maknanya dapat nggih gojag-gajag sing dikarepe sing endi. Kalau wau tindak mriki wong nggih numpak rata, numpak rata. Rata ki ora medhak medungkul. Lurus, halus rata. Ning rata juga memiliki arti kereta, androng, rata. Nah, itu kan gojag-gajag atau memiliki dua arti, dua makna. Dan kata-kata dalam bahasa Jawa ngaten menika kata. Nah, ketratase kuwi dienggo pripun Mas? Ora apa-apa. Wong sing terpikir ning kene kuwi colke. Colke ndak apa-apa. Nah, biasanya nek wis terlepas menika mangke lajeng kemutan sing terpe piye. Oke. Cobi maos. Oke. Gandeng wingi sing pedhot Mas Basiro dan Mas Gara. Nah, saniki saking Mas Gara. Butuh. langsung mau ya. Nggih, langsung mawon. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan pun sami lho. Oh, cobi Mas, jenengan le ngendika ora nganggo iki, ning nganggo kene. Dadi suarane men mantap. Nuwun sewu. Cobi. Nuwun sewu. Nah, gitu. Beda suarane. Tanpa nyuda kamardikan. Nyuda. Dadi nggih, sik ora nganggo H berarti tipis. Tanpa nyuda kamardikan. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lenggahan sarta wawan panantikan. Awit wekdal sampun netrepi titiwanci. Sumangga adicara pepanggihan ing sonten menika tumuli kawiwitan. Ingkang sabuhu kinurmatan Ketua Penggerak PKK Padukuhan Ibu Namo. Oh, jenengan le maca sih terlalu kecepatan. Oh. Jadi nggon tanda-tanda baca menika seakan-akan kesaruk. Gitu, kesaruk di disampar. Ingkang satu kinurmatan Ketua Penggerak PKK Padukuhan Ibu Nomo. Nggih, cobi. Ingkang satu kinurmatan Ketua Penggerak Padukuhan Ibu Nomo. Ingkang kinurmatan Ketua Penggerak PKK RT lan RW ing Padukuhan. Para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten sarta para kadang muda ingkang kula tresnani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi semiloso serta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal punika ngantos salajengipun. Sugeng sonten sugeng rawuh wonten ing Balai Padukuhan. Salebeting adicara arisan lan pepanggihan ing saben wulanipun sedaya kader tim penggerak PKK Padukuhan. Cobi Mas, sekarang jenengan le maca karep meneh.
karo ngadeg. Iya, karo semua. Lanjut. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Inggih awit Paring paringipun nugraha kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing sonten menika kanthi pidada nir ing sambika. Nah, jenengan rasake nalika wau ngadeg karo mboten beda to. Nggih. Nah, ini ada nuansa powernya. Jadi penekanannya lebih lebih antep, mboten lebih ganteng ning antep. Nah, menika napas diafragma seperti itu. Jadi ono antep. Lanjut. Awit wekdal sampun tumapap. Sumangga pepanggihan ing sonten menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan. Dipun wiwiti. Dipun Di. di Ilate kayak untuk. dipun Nah. wiwiti. Dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan. Ndedonga anut kapitadosan ingkang tinasuk. Kapitadosan. Dosan. Nah, kapitadosan. Nah, ketembung pitados. Ndedonga anut kapitadosan ingkang tinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Yes. Ing salajengipun nun inggih kasuwun medharing pangandika saking Ketua Penggerak PKK Padukuhan dumateng Ibu Nomo sumangga. Munging panuwun katur dumateng Ibu Nomo ingkang sampun kepareng medhar pangandika. Medhar. Nah, mergane rohane to medhar. Munging panuwun katur dumateng Ibu Nomo ingkang sampun kepareng medhar pangandika. Ibu-ibu kangge nambah seserepan kula lan panjenengan sedaya kados padatan saben pepanggihan tansah wonten medharan. Ing kalodhangan sonten menika badhe kawedhar gayut pengelolaan sampah lan limbah supados dados berkah. Inggih menika bocah limbah degan wujud sepet lan batok dipun damel briket arang ingkang tetelo pajeng dipun sate. Seserepan menika badhe dipun wedharaken dening para kanca saking Fakultas Teknologi Pertanian Universitas Gadjah Mada Yogyakarta. Dumateng sedherek Sudarmanto minangka pandeganipun para kanca saking UGM. Sumangga. Mekaten menggah wedharan gayut caranipun mucal limbah sepet lan batok klapa saking para bakugan kangge damel briket areng ingkang tetelo pajeng kasade kanthi regi ing murwa. Bobile wonten ingkang badhe taken sumangga. Ya. Bobile gayut takenan cekap nggih. Benjing sanes wekdal saged dipun cobi sesarengan anggenipun damel briket areng kasebut. Lan dumateng sadherek Sudarmanto sakanca saking UGM kaaturaken bumi panuwun. Ibu-ibu salajengipun inggih laporan-laporan saking saben seksi. Awit saking menika wekdal kula aturaken. Awit saking menika. Nggih, dadi ana. Awit saking menika
Wekdal kula aturaken dhateng saben koordinator seksi kangge nglaporaken krida ingkang linampahan sawulan pungkasan. Sawulan pungkasan. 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 Nah, Kawiwitan saking panitra utawi sekretariatan. panitro. Panitro utawi sekretariatan. Kahartaan utawi bendahara. Bendahara. Oke. Kahartaan ya Pak. Kahartakan. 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 Kahartakan utawi bendahara. Oke. Seksi sosial dan seksi pendidikan. Sumangga. Ya. Mekaten laporan saben seksi ingkang sampun kanthi wijang gamblang. Kanti. Ya. Mekaten laporan saben seksi ingkang sampun kanthi wijang gamblang. Jlentrehaken maneka kridanipun ing sawulan pungkasan. Pramila kaaturaken agunging panuwun dhateng para ketua seksi. Tanpa nyuda pagumatan, wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken dhaharan lan mujukan. Awit saking menika sumangga keparenga dipun resepi kanthi prayogi. Sinambi resepi pasugatan, sumangga arisan dipun bikak ingkang dereng pasok, sumangga supados tumuli pasok dhateng bendahara. Sedaya sampun jangkep, sumangga nomor dipun kopyak rumiyin lan dipun petiki kalih minting. Kalih nomor menika ing putus inggih Ibu Giovanni utawi Ibu RW 03 lan Ibu Inten utawi Ibu RT 05. Matur nuwun. Ibu-ibu ing salajengipun hingga Warnosari Sarwo. Warnosari Sarwoneka. Ibu-ibu ing salajengipun inggih Warnosari Sarwoneka. Sumangga dhateng ibu-ibu ingkang anggadahi pangunek-unek pungajap usulan lan ugi panyaruwe kangge manjengipun patubuhan saged dipun wedharaken. Sumangga. Tetelo kathah usul ingkang sae kangge manjengipun patubuhan. Sagedipun usulan menika kasembadan inggih kanthi dipun sempuyung lan dipun garap sesarengan kanthi daya dinayan. Matur nuwun awit sedaya usulanipun. Ibu-ibu, salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis byawara utawi pangumuman saking pengurus. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah byawara saking panitia. Mugi adadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu kanthi makaten paripurna adicara pepanggihan ing sonten menika. Sumangga pepanggihan menika dipun pungkasi kanthi munjukaken donga anut agami lan kapitadosan ingkang rinasuk. Sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Pungkasane atur kula minangka jejaring pramata nyuwun bunging pangapunten awit sakatahing kalepatan. Anggen kula nderekaken nelampahing pepanggihan sonten menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kraos to bedane ketika panjenengan lemaos karo lenggah karo lemaos karo jumeneng utawa ngadeg menika powernya akan keluar ketika berdiri. Terus panjenengan anggene maos boten sah kesesok
Boten perlu kesusu. Supados menapa? Supados saben kata utawi tembung menika terartikulasi dengan jelas. Jadi niki wau tesih kathah dumpyuk antarane do karo do. Nggih. Nah, niku isane ketika le maos ora ngebut. Ora kesusu. Nggih. Mas Basirun, monggo. Semeneng, Mas. Ah, nggih. Nuwun sewu, tanpa nidra kamatikan ajaripun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Awit wekdal sampun netrepi titi wanci, sumangga hadicara panggihan ing sonten punika tumuli kawiwitan. Speed diduk ke sithik. Halo? Speednya diduk ke sithik. Ingkang satuhu kinurmatan Ketua Penggerak PKK Padukuhan Ibu Nomo, ingkang kinurmatan Ketua Penggerak PKK RT lan RW ing Padukuhan, sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten sarta para kadang muda ingkang kula tresnani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah lumentah dumateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal punika ngantos salajengipun. Sugeng sonten sugeng rawuh wonten ing Balai Padukuhan salebeting adicara arisan lan pepanggihan ing saben wulanipun sedaya kader tim penggerak PKK Padukuhan. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih, injih awit paparingipun nugroho wujud kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing sonten punika kanthi widodo nir ing sambikala. Kanthi widodo nir ing sambikala. Awit wekdal sampun tumapak, sumangga pepanggihan ing sonten punika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan. Ndedonga anut kapitadosanipun ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Ing salajengipun ninjih kasuwun wedharing pangandika saking Ketua Penggerak PKK Padukuhan dumateng Ibu Nomo sumangga. Duming panuwun katur dumateng Ibu Nomo ingkang sampun kepareng wedhar pangandika. Ibu-ibu kangge nambah seserepan kula lan panjenengan sedaya kados padatan saben pinepanggihan tansah wonten wedharan. Ing kalodhangan sonten punika badhe kawedhar gayut pengolahan sampah lan limbah supados dados berkah. Injih menika bab wocal limbah degan wujud cepet lan bathok dipun damel briket areng ingkang tetela pajeng dipun cati. Seserepan menika badhe dipun wedharaken dening para kanca saking Fakultas Teknologi Pertanian Universitas Gadjah Mada Yogyakarta. Dumateng sedherek Sudarmanto minangka pandheganing para kanca saking UGM sumangga. Mekaten menggah wedharan gayut caranipun ngocal limbah sepet lan bathok klapa saking para bakul dekan kangge damel briket areng ingkang tetela pajeng kasate kanthi regi ingkang hormat. Bilih wonten ingkang badhe taken sumangga. Bilih gayut pitakenan cekap nggih. Dinjang sanes wekdal saged dipun cobi sesarengan anggenipun damel briket areng lan dumateng sedherek Sudarmanto
sak kanca saking UGM kaaturaken dunging panuwun. Ibu-ibu salajengipun injih laporan-laporan saking saben seksi. Awit saking menika wekdal kula aturaken dumateng saben koordinator seksi kangge nglaporaken krida ingkang linampahan sewulan pungkasan. Kawiwitan saking panitra utawi kesekretariatan, kahartakan utawi bendahara, seksi sosial lan seksi pendidikan. Sumangga. Mekaten laporan saben seksi ingkang sampun kanthi wijang gamblang dilentrehaken maneka kridanipun ing sawulan pungkasan. Pramila kaaturaken agunging panuwun dumateng para ketua seksi. Tanpa nyuda pakurmatan wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken daharan lan kunjukan. Awit saking menika sumangga keparenga dipun resepi kanthi prayogi. Sinambi ngresepi pasugatan sumangga arisan dipun bikak ingkang dereng pasok supados tumuli pasok dhateng bendahara. Sedaya sampun jangkep sumangga nomor dipun kopyok rumiyin lan dipun petik kalih linding. Kalih nomor menika ingkang putus inggih Ibu Giovanni utawi Ibu RW 03 lan Ibu Inten utawi Ibu RT 05. Matur nuwun. Ibu-ibu salajengipun inggih Warnosari Sarwoneka. Sumangga dumateng ibu-ibu ingkang anggadhahi pangunek-unek, pangajap, usulan lan ugi panyaruwe kangge majengipun padukuhan saged dipun wedharaken. Sumangga. Tetela kathah usulan ingkang sae kangge majengipun padukuhan saged dipun usulan menika sagedipun usulan menika kasembadan inggih kanthi dipun sungkuyung lan dipun garap sesarengan kanthi daya dinayan. Matur nuwun awit sedaya usulanipun. Ibu-ibu salajengipun ninggih badhe kaaturaken sawetawis diawara utawi pengumuman saking pengurus. Dumateng Ibu Nomo Sumangga. Mekaten menggah diawara saking panitia. Mugi-mugi andadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu kanthi mekaten paripurna adicara pepanggihan ing sonten menika. Sumangga pepanggihan menika dipun pungkasi kanthi munjukaken donga anut agami lan kapitadosan ingkang rinaso. Sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Pungkasane ngatur kula minangka jejering pranatacara nyuwun agunging pangapunten awit sakatahing kalepatan anggen kula dherekaken lampahing pepanggihan sonten punika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Itu toh maksudnya ketika panjenengan le napa maos sesek karo tek lebih bisa dirasakan menika ketika antal. Pengucapan saged luwih cetha tinimbang menapa panjenengan le maca cepet kaya sadurunge. Setunggal kalih tesih wonten antarane do karo do sing kebolak-balik, pro karo to, kanthi karo kanthi menika beda tegese. Kanthi menika tegese gelem ngenteni. Kowe kanthi ora, tegese gelem ngenteni ora. Bersabar sejenak ora, kanthi. Nek kanthi menika dengan. Kanthi menika artinya dengan. Wajib.
Sak menika ingkang wonten online, Bu Jumarni nyobi maos. Nggih, Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardik. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan serta wan pangandikan Hop awit hop hop wekdal hop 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 hop. Le maca ora ngebut. Le malonan mawon supados Nggih. napa tanda baca menika mboten kesaruk terus artikulasi saged langkung cetha. Monggo. Nggih. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan serta wawan pangandikan awit wekdal sampun ngetrepi titiwansi sumangga adicara pepanggihan ing sonten menika tumuli kawiwitan. Ingkang satuhu kinurmatan Ketua Penggerak PKK Padukuhan Ibu Nomo. Ingkang kinurmatan Ketua Penggerak PKK RT lan RW ing Padukuhan A. Para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten serta para kadang muda ingkang kula tresnani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wilasa serta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ingkang wedal menika ngantos salajengipun. Sugeng sonten sugeng rawuh wonten ing Bale Padukuhan A saklebeting adicara arisan lan pepanggihan ing saben wulanipun. Sedaya kader tim penggerak PKK Padukuhan A. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing sonten menika kanthi widada nir ing sambikala. Awit wekdal sampun tumapak, sumangga pepanggihan ing sonten menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan. Ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk, sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Ingkang saklajengipun nun inggih kasuwun pedharing pangandika saking Ketua Penggerak PKK Padukuhan A dhumateng Ibu Nomo sumangga. Bunging panuwun katur dhumateng Ibu Nomo ingkang sampun kepareng medhar pangandika. Ibu-ibu kangge nambah seserpan kula lan panjenengan sedaya kados padatan saben pepanggihan tansah wonten wedharan. Ingkang kalodhangan sonten menika badhe kawedhar gayut pengolahan sampah lan limbah supados dados berkah inggih menika bab ngucal limbah degan wujud sepet lan bathok dipun damel briket areng ingkang tetela pajeng dipun sadi. Seserepan menika badhe dipun wedharaken dening para kanca saking Fakultas Teknologi Pertanian Universitas Gadjah Mada Yogyakarta. Dumateng sedherek Sudarmanto minangka pandheganipun para kanca saking UGM sumangga. Mekaten menggah wedharan gayut caranipun ngucal limbah sepet lan bathok klapa saking para bakul degan kangge damel briket areng ingkang tetela pajeng kasade kanthi regi ingkang murwat. Mbok bilih wonten ingkang badhe taken sumangga. Mbok bilih gayut pitakenan cekap nggih.
Benjang sanes wekdal saged dipuncobi sesarengan anggenipun damel briket areng kasebat. Lan dumateng sederek Sudarmanto sakonco saking UGM kaaturaken gunging panuwun. Ibu-ibu, salajengipun inggih laporan-laporan saking saben seksi. Awit menika wekdal kula aturaken dhateng saben koordinator seksi kangge nglaporaken krida ingkang lumampah sakwulan pungkasan. Kawiwitan saking panitra utawi sekretariatan, Panitra, utawi sekretariatan, kehartaan utawi bendahara, kahartakan. kahartakan Ya. utawi bendahara, seksi sosial lan seksi pendidikan. Sumangga. Mekaten laporan saben seksi ingkang sampun kanthi wijang gamblang njlentrehaken menapa kridanipun ingkang sewulan pungkasan. Pramila kaaturaken gunging panuwun dhateng para ketua seksi. Tanpa nyuda pakurmatan, wonten ngersa panjenengan sedaya sampun kacawisaken dhaharan lan unjukan. Awit saking menika sumangga keparenga dipun resepi kanthi prayogi. Sinambi ngresepi pasugatan, sumangga arisan dipun bikak ingkang dereng pasok sumangga supados tumuli pasok dhateng bendahara. Sedaya sampun jangkep. Sumangga nomor dipun kopyok rumiyin lan dipun petik kalih linting. Kalih nomor menika ingkang putus inggih Ibu Giovanni utawi Ibu RT 03 lan Ibu Inten utawi Ibu RT 0 gangsal. Matur nuwun. 05. Oh. Bahasa Indonesia nggih, Pak? Oke. Nama. Oh, nggih nggih nggih. Nggih. Kalih nomor menika ingkang putus inggih Ibu Giovanni utawi Ibu RW 03 lan Ibu Inten utawi Ibu RT 05. Matur nuwun. Ibu-ibu ingkang saklajengipun inggih Warnasari Sarwoneka. Warnosari Sarwoneka. Ya. Sumangga dhateng ibu-ibu ingkang anggadhahi pangunek-unek, pangajap, usulan lan ugi panyaruwe kangge panjenenganipun kangge majengipun padukuhan saged dipun andharaken. Sumangga. Tetela kathah usulan ingkang sae kangge majengipun padukuhan. Sagedipun usulan menika kasembadan inggih kanthi panyengkuyung lan digarap sareng-sareng. Dipun garap sesarengan kanthi daya dinayan. Matur nuwun awit sedaya usulanipun. Ibu-ibu saklajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah biawara saking panitia. Mugi ndadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu kanthi makaten paripurna adicara pepanggihan ing sonten menika. Sumangga pepanggihan menika dipun pungkasi kanthi munjukaken donga anut agami lan kapitadosan ingkang rinasuk. Sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Pungkasaning atur, kula minangka jejering pranatacara nyuwun gunging pangapunten awit sakathahing kalepatan anggen kula ndherekaken lampahing pepanggihan sonten menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun koreksi, Pak.
Nah, menika sampun langkung sekeca tinimbang ingkang paragraf pertama kala wau ingkang 40 km per jam kala wau. Terus nalika anggenipun maos menika kanthi menapa boten cepet-cepet menika artikulasi badhe langkung cetha lajeng kesanipun tidak tergesa-gesa. Tidak tergesa-gesa. Bu Jumarni sampun sae kantun sawetawis tetembungan kemawon ingkang kirang pas bab artikulasi to, do kalian dipun hari di menika sampun peningkatanipun sae. Nggih. Mbak Rika nyobi maos Mbak Rika. Nuwun sewu, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawon pangandikan, awit wekdal sampun ngatrepi titi wanci, sumangga adicara pepanggihan ing sonten menika tumuli kawiwitan. Nggih, ning sepite disudamele. Nggih. Nggih. Ingkang satuhu kinurmatan Ketua Penggerak PKK Padukuhan Ibu Nomo, ingkang kinurmatan Ketua Penggerak PKK RT lan RW ing Padukuhan, para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten sarta para kadang muda ingkang kula tresnani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi sih wilasa sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal punika ngantos salajengipun. Sugeng sonten Le maca ampun ngebut-ngebut. ngebuten nggih. Ngebutan ya. Tiga guyu Bu Inten nika teng mburi nika. Mugi sih wilasa serta teng nggih. Carta. Sarta nggih. Nggih. Mugi sih wilasa sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos salajengipun. Sugeng sonten, sugeng rawuh wonten ing Balai Padukuhan. Salebeting adicara arisan lan pepanggihan ing saben wulanipun sedaya kader tim penggerak PKK Padukuhan. Puji syukur tumangga tansah konjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih, inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan, kasarasan lan Kalodhangan. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih, ingkang awit paringipun nugraha wujud kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing sonten menika kanthi widodho nir ing sambikala. Awit wekdal sampun tumapak, sumangga pepanggihan ing sonten menika tumapak. Awit wekdal sampun tumapak. Awit wekdal sampun tumapak, sumangga pepanggihan ing sonten menika dipun wiwiti kanthi dedonga. Awit wekdal sampun tumapak, sumangga pepanggihan ing sonten menika dipun wiwiti kanthi dedonga sesarengan. Dedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk, sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Ing salajengipun nun inggih kasuwun wedharing pangandika saking Ketua Penggerak PKK Padukuhan dumateng Ibu Nomo sumangga. Gunging panuwun katur dumateng Ibu Nomo inggih sampun kaparang medhar pangandika. Ibu-ibu, kangge nambah seserepan kula lan panjenengan sedaya kados padatan saben pepanggihan tansah wonten wedharan. Ing kalodhangan sonten menika badhe kawedhar gayut pengelolaan sampah lan limbah supados dados berkah.
inggih menika bab ngocal limbah degan wujud sepet lan bathok dipun damel briket areng ingkang tetela pajeng dipun sadhe. Seserepan menika badhe dipun wedharaken dening para kanca saking Fakultas Teknologi Pertanian Universitas Gadjah Mada Yogyakarta dumateng sederek Sudarmanto minangka pandheganipun para kanca saking UGM sumangga. Mekaten menggah wedharan gayut caranipun ngocal limbah sepet lan bathok klapa saking para bakul degan kangge damel briket areng ingkang tetela pajeng kasade kanthi regi ingkang murwat. Mbok bilih wonten ingkang badhe taken sumangga. Mbok bilih gayut pitakenan cekap nggih. Benjing sanes wekdal saged dipuncobi sesarengan anggenipun damel briket areng kasebat. Lan dumateng sederek Sudarmanto sak kanca saking UGM kaaturaken gunging panuwun. Ibu-ibu, salajengipun inggih laporan-laporan saking saben seksi. Awit saking menika wekdal kula aturaken dhateng saben koordinator seksi kangge nglaporaken krida ingkang linampahan sawulan pungkasan. Kawiwitan saking panitra utawi sekretariatan, kahartakan utawi bendahara, seksi sosial lan seksi pendidikan. Sumangga. Mekaten laporan saben seksi ingkang sampun kanthi wijang nggih, wijang gamblang. Wijang. Makaten laporan saben seksi ingkang sampun kanthi wijang gamblang njlentrehaken maneka kridanipun ing sawulan pungkasan. Pramila kaaturaken agunging panuwun dhateng para ketua seksi. Tanpa nyuda parkurmatan wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken dhaharan lan unjukan. Awit saking menika sumangga keparenga dipun resepi kanthi prayogi. Pinambi resepi pasugatan sumangga arisan dipun bikak ingkang dereng pasok sumangga supados tumuli pasok dhateng bendahara. Sedaya sampun jangkep sumangga nomor dipun kopyok rumiyin lan dipun petik kalih linting. Kalih nomor menika ingkang putus inggih Ibu Giovanni utawi Ibu RW 03 lan Ibu Inten utawi Ibu RT 05. Matur nuwun. Ibu-ibu ing salajengipun inggih Warnosari Sarwaneka. Sarwaneka napa Sarwaneka? Sarwaneka, Warnosari Sarwaneka. Ibu-ibu ing salajengipun inggih Warnosari Sarwaneka. Sumangga dhateng ibu-ibu ingkang anggadhahi pangunek-unek, pangajap, usulan lan panyaruwe. Sumangga dhateng ibu-ibu ingkang anggadhahi pangunek-unek, pangajap, usulan lan ugi panyaruwe kangge majengipun padukuhan saged dipun wedharaken. Sumangga. Tetelo kathah usulan ingkang sae kangge majengipun padukuhan. Sagedipun usulan menika kasembadan inggih kanthi dipun sengkuyung lan dipun garap sesarengan kanthi daya dinaya. Daya dinayan. Daya dinayan. Nah, daya dinayan. Sagedipun usulan menika kasembadan inggih kanthi dipun sengkuyung lan dipun garap sesarengan kanthi daya dinayan. Matur nuwun awit sedaya usulanipun. Ibu-ibu, salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Makaten menggah biawara saking panitia. Mugi andadosno. Mekaten menggah biawara saking panitia.
mugi andadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu kanthi makaten paripurna adicara pepanggihan ing sonten menika. Sumangga pepanggihan menika dipun pungkasi kanthi munjukaken donga anut agami lan kapitadosan ingkang rinasuk. Sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Pungkasaning atur kula minangka jejering pranatacara nyuwun gunging pangapunten awit sak kathahing kalepatan anggen kula nderekaken lampahing pepanggihan sonten menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asih kecepeten nggih. Waalaikumsalam. Wah, nggih. Suwe-suwe cepat. Gase ngundur dhewe. Ya, terus kontrol speednya menika perlu dipun gatosaken supados anggenipun maos menika saged wijang. Wijang gamblang menika tembung saruja, tegese artinya sama, nggo banget. Wijang gamblang, abang beranang, tembung saruja. Mas Alfa, Sofi. Wah, nggih. Semeneng monggo. Wah, nggih, men suarane ngan landung antep. Nuwun sewu, tanpa yuda kamatikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Awit wekdal sampun ngetrepi titi wanci, sumangga adicara pepanggihan ing sonten menika tumuli kawiwitan. Sudah mulai, speed. Ingkang satuhu kinurmatan Ketua Penggerak PKK Padukuhan Ibu Nomo, ingkang kinurmatan Ketua Penggerak PKK RT lan RW ing Padukuhan, para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten, sarta para kadang muda ingkang kula tresnani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi sih miloso sarta bekah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos salajengipun. Sugeng sonten, sugeng rawuh wonten ing Balai Padukuhan, saklebeting adicara arisan lan pepanggihan ing saben wulanipun. Sedaya kader tim penggerak PKK Padukuhan. Puji syukur sumangga tansah konjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih, inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing sonten menika kanthi widodho nir ing sambekala. Awit wekdal sampun tumapak, sumangga pepanggihan ing sonten menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan. Ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk, sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Ing salajengipun nun inggih kasuwun medharing pangandika saking Ketua Penggerak PKK Padukuhan dumateng Ibu sumangga. Gunging panuwun katur dumateng Ibu ingkang sampun kepareng medhar pangandika. Ibu-ibu kangge nambah seserepan kula lan panjenengan sedaya kados padatan saben pepanggihan tansah wonten wedharan. Ing kalodhangan sonten menika badhe kawedhar gayut pengelolaan sampah lan limbah supados dados berkah. Inggih menika bab nguncal limbah degan wujud sepet lan bathok dipun damel briket areng. Ingkang tetela
ingkang ketela pajeng dipun sade. Seserepan menika badhe dipun wedharaken. Seserepan menika badhe dipun wedharaken dening para kanca saking Fakultas Teknologi Pertanian Universitas Gadjah Mada Yogyakarta. Dumateng sederek Sudarmanto minangka pandheganipun para kanca saking UGM, sumangga. Mekaten menggah wedharan gayut caranipun ngucal limbah sepet lan bathok klapa saking para bakul degan kangge damel briket areng ingkang tetela pajeng kasade kanthi regi ingkang murwat. Mbok bilih wonten ingkang badhe taken, sumangga. Mbok bilih gayut pitakenan cekap nggih. Benjing sanes wekdal saged dipuncobi sesarengan anggenipun damel briket areng kasebat. Lan dumateng sederek Sudarmanto sakanca saking UGM katuraken bumi panuwun. Ibu-ibu, salajengipun inggih laporan-laporan saking saben seksi. Awit saking menika wekdal kula aturaken dhateng saben koordinator seksi kangge nglapuraken ridho ingkang winampahan sewulan pungkasan. Kawiwitan saking panitra utawi sekretariatan, kahantakan utawi bendahara, seksi sosial, lan seksi pendidikan. Sumangga. Mekaten laporan saben seksi ingkang sampun kanthi wijang gamblang njlentrehaken maneka kridanipun ing sewulan pungkasan. Pramila kaaturaken agunging panuwun dhateng para ketua seksi. Tanpa nyuda pakurmatan wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken dhaharan lan unjukan. Awit saking menika sumangga kepareng dipun resepi kanthi prayogi. Sinambi resepi pasugatan sumangga arisan dipun bikak. Ingkang dereng pasok sumangga supados tumuli pasok dhateng bendahara. Sedaya sampun jangkep sumangga nomor dipun kopyok rumiyin lan dipun petik kalih linting. Kalih nomor menika ingkang putus inggih Ibu Giovanni utawi Ibu RW 03 lan Ibu Inten utawi Ibu RT 05. Matur nuwun. Ibu-ibu ing salajengipun inggih Warnosari Sarwaneka. Sumangga dhateng ibu-ibu ingkang anggadahi pangunek-unek, pangajap, usulan lan ugi panyaluwe kangge majengipun padukuhan saged dipun wedharaken. Sumangga. Tetela kathah usulan ingkang sae kangge majengipun padukuhan sagedipun usulan menika kasembadan inggih kanthi dipun sekuyung, dipun sengkuyung lan dipun garap sesarengan kanthi daya dinayang. Matur nuwun awit sedaya usulanipun. Ibu-ibu salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pangumuman saking pengurus. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah biawara saking panitia mugi andadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu kanthi mekaten paripurna adicara pepanggihan ing sonten menika. Sumangga pepanggihan menika dipun pungkasi kanthi munjukaken donga anut agami lan kapitadosan ingkang rinasu.
sumangga kula dherekaken. Tetap matur nuwun. Pungkasaning atur, kula minangka jejering paranatacara nyuwun bumi pangapunten awit sakatahing kalepatan anggen kula nderekaken lampahing pepanggihan sonten menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke, secara speed oke. Power ketok. Terus sing perlu digladi adalah dipun. Dari sebanyak kata mau oke dipune daripada dipun. Jadi antarane D karo DH pancen rada rekoso bedake ning nika kudu iso. Nah, kudu iso dan itu bisa digladi. Manika terus mungkin perlu panjenengan secara power sudah monggon secara kula rungokke, kula nonton, kula rungokke menika kurang tersenyum. Jadi ketika panjenengan ngendika karo mesem, karo ngendika karo santak, beda apa? Beda penangkap nanti. Kalau lagi ngomong ini santak, ini karo mesem, tadi di rumah saya kepenak. Oke, Mas Yusuf. Siap. Oke, Nuwun sewu. Tanpa nyudo kamardikan. nyudo. Nyudo. Tadi ilate kayak untung. Nah, nyudo. Tanpa nyudo. Nggih sak kanune sih. Tadi triknya gitu. Tadi nek D tanpa H, ilate dipadalke untung, nyudo. Ning nek D-ne nganggo H, upamane dedaharan nganggo DH. Nek DH berarti ilate dikake langit-langit. Dedaharan, dahar. Coba. Nah, wah kaya wong Jawa. Dahar. Nah, sing siji nyudo. Nah, nyudo. Nah, gitu. Dilatih. Nggih, dicobi. Iya, monggo. Nuwun sewu. Tanpa nyudo kamardikan anggenipun sami lenggahan sarta wawan pangandikan awit wekdal sampun ngetrepi titi wanci sumangga adicara pepanggihan ing sonten menika tumuli kawiwitan. Ingkang satu kinurmatan Ketua Penggerak PKK Padukuhan Ibu Nomo, ingkang kinurmatan Ketua Penggerak PKK RT lan RW ing Padukuhan, para sesepuh lan pinsepuh ingkang kinabekten sarta para kadang ingkang kula tresnani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi sih wiloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos salajengipun. Sugeng sonten, sugeng rawuh wonten ing bali padukuhan. Salebeting adicara arisan lan pepanggihan ing saben wulanipun. Sedaya kader tim penggerak PKK Padukuhan. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Inggih awit paringipun nugroho wujud kawijengan kasarasan lan kaledanan. Wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing sonten menika kanthi widodo nir ing sambikala. Awit wekdal sampun tumapak sumangga pepanggihan ing sonten menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan. Ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Ing salajengipun nulinggih kasuwun daring pangandika saking Ketua Penggerak PKK Padukuhan dumateng Ibu Sumangga. Gunging panuwun katur dumateng Ibu
ingkang sampun kepareng medal pangandika, ibu-ibu kangge nambah seserepan kula lan panjenengan sedaya kados padatan tansah wonten wedharan ing kalodhangan sonten menika badhe kawedhan gayut pengelolaan sampah lan limbah supados dados berkah. Inggih menika bab ngucal limbah degan wujud sepet lan bathok dumateng dipun damel briket arang ingkang tetela pajeng dipun sapi. Seserepan menika badhe dipun wedharaken para kanca saking Fakultas Teknologi Pertanian Universitas Gadjah Mada Yogyakarta. Dumateng sedherek Sudarmanto minangka pandeganipun para kanca saking UGM. Sumangga. Mekaten menggah udara gayut caranipun ngucal limbah sepet lan bathok klapa saking para bakul degan kangge damel briket arang ingkang tetela pajeng kasambit kanthi regi ingkang murwat. Mbok bilih wonten ingkang badhe taken. Sumangga. Mbok bilih gayut pitakenan cekap nggih. Benjing sanes wekdal saged dipun cobi sesarengan anggenipun damel briket arang kasebat. Lan dumateng sedherek Sudarmanto sak kanca saking UGM kaaturaken gunging panuwun. Ibu-ibu salajengipun inggih laporan saking saben seksi. Awit saking menika wekdal kula aturaken dhateng saben koordinator seksi kangge nglaporaken krida ingkang linampahan sewulan pungkasan. Kawiwitan saking panitra utawi sekretariatan, kahartakan utawi bendahara, seksi sosial lan seksi pendidikan. Sumangga. Makaten laporan saben seksi ingkang sampun kanthi wijang gamblang njlentrehaken maneka kridanipun ing sewulan pungkasan. Pramila kaaturaken gunging panuwun dhateng para ketua seksi. Tanpa nyuda kapakurmatan wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken dhaharan lan kunjukan. Awit saking menika sumangga keparenga dipun resepi kanthi prayogi. Sinambi ngresepi pasugatan sumangga arisan dipun bikak ingkang dereng pasok sumangga supados tumuli pasok dhateng bendahara. Sedaya sampun jangkep sumangga nomor dipun kopyok rumiyin lan dipun petik kalih linting. Kalih nomor menika ingkang putus inggih menika Ibu Giovanni utawi Ibu RW 03 lan Ibu Inten utawi Ibu RT 05. Matur nuwun. Ibu-ibu ing salajengipun inggih Warnosari Sarwaneka sumangga dhateng ibu-ibu ingkang anggadhahi pangunek-unek, pangajap, usulan lan ugi panyarwi kangge majengipun padukuhan saged dipun wedharaken sumangga. Tetela kathah usulan ingkang sae kangge majengipun padukuhan. Sagedipun usulan menika kasembadan inggih kanthi dipun sengkuyung lan dipun garap sesarengan kanthi daya dinayan. Matur nuwun awit sedaya usulanipun. Ibu-ibu salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis yawara utawi pengumuman saking pengurus dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah yawara saking panitia mugi andhadosna pamriksa dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu kanthi mekaten paripurna adicara pepanggihan ing sonten menika. Sumangga pepanggihan menika dipun pungkasi kanthi mujukaken donga anut agami lan kapitadosan ingkang rinasuk. Sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Pungkasane atur kula minangka jejering pranatacara nyuwun gunging pangapunten awit sakatahe kalepatan anggen kula dherekaken lampahi pepanggihan sonten menika. Matur nuwun.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Secara power lumayan, mong artikulasinya diperjelas lagi. Dipun sing napa nggih? Racak hampir semua neng tembung dipun. Kabeh dipun. Nah, jadi cobi panjenengan tandani nek nganggo H itu berarti tebal. Nek orang nganggo H berarti tipis. Dipun, boten dipun. Dedaharan berarti tebal. Nek tebal ilate dipadalke langit-langit, nek tipis ilate dipadalke tu. Terus tembung putus, boten putus Mas Alfa. Ingkang putus menika. Jadi tembung Jawa menika une semuanya une. Putus. Nggih. Lajeng nol menika anggenipun maca nggih nol. Boten kosong karena kosong beda karo nol. Nol menika angka nek kosong menika ora ana isine. Jadi RT 05, RW 03. Ya menika nanging saking dinten kala wingi nalika nyobi maca menika undhakipun wonten. Undhakipun wonten. Tegesipun kon angleh menika kecepatan dalam membaca menika wis mulai menep agak rada mendun ora meninggi terus karena nah ternyata beda nalika panjenengan anggone maos menika jumeneng karo enggak. Nah, nalika jumeneng menika ana surasane antep. Warna suara sing antep. Menika dengan napas perut utawa diafragma. Gelem ra gelem mesti nganggo suara perut. Mergane kondisine ngadeg dan sebagainya. Wonten pitakenan? Gayut materi menika. Murwat menika sesuai. Oke, dadi nek muni larang ya ora, kemurahan ya ora. Dadi pas. Layak. Nah, murwat menika layak. Kanthi regi ingkang murwat berarti harganya ya layak dengan barang. Papanipun murwat. Layak. Tempatnya sangat layak. Menika murwat. Pasok menika bayar. Pasokan bayar. Sing durung bayar arisan napa bayar. Iki pasok. Neng kono upacara adat benjing wonten naminipun pasok tukon. Pasok tukon ki sadurunge akad nikah. Nggih. Wonten pitakenan Bu Jumarni, Mbak Rika? Insyaallah cekap, Pak. Oh, nggih. Menika ingkang cetha gladen menika pancen kedah dipun swantenaken supados cetha kita bisa mengontrol diri. Oh, ternyata aku kecepatan. Bacaan saya isih nyaruk pamanipun. Nah, menika mangke nalika kulino kados ngaten suwe-suwe dadi otomatis. Bagaimana kita mengambil napas, Mas Alfa tadi intonasi wis rada menep ning masih terdengar ngambil napas menggeh-menggeh. Ya toh? Oke. Nah, itu memang harus dengan latihan. Oke, menawi boten wonten pitakenan dalu menika kacekapaken gladen ing wekdal menika. Matur nuwun awit rawuhipun lan sumangga pepanggihaning dalu menika dipun pungkasi kanthi munjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti dene sampun kalampah kanthi wilujeng lan rancak sedayanipun. Dedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap, matur nuwun, sugeng dalu, sugeng kundur, sugeng aso, mugi rahayu ingkang tansah tinemu, pinanggih malih ing wekdal gladen candhaipun. Matur nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Matur nuwun sugeng dalu. Di moga-moga ya, Mas ampun. Anu, mubeng. Anu, kapan? Kapan ngobrol kapan? Kenapa bukan kapan kita? Jam kali kelas. Nilai ini pun